Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Langit ini ternyata
ketika kaum Nabi Nuh niku diajak apik niku mboten kei sampai keluargane mawon diajak apik mboten purun, terus terus ya Allah bari azab malih enten nopo enten banjir bandang sampai saiki seperti banjir Nuh nggih. Banjire Nuh niku saking nopo dipadani kalian banjir Nabi. Lah ketika pengikut-pengikute Nabi Nuh termasuk kewan-kewan sing teng jero prau niku slamet, slamete niku nggih pas tanggal 10 Muharram, 10 Suro. Makane tanggal 10 Suro niku dino sing paling bersejarah, kranten hal-hal besar niku muncul ketika tanggal 10 Muharram. Nabi Adam ketika tidurne teng alam teng dunia ini sang swarga niku didekek antara Nabi Adam kali Nabi Siti Hawa niku teng tanah hitam kali tanah kulon. Pertemuan keduanya antara Siti Hawa kali Nabi Adam niku ing tanggal 10 Muharram pas 10. Lah paling wong Jawa niku ora oleh mantu, ora oleh neneknya apa-apa pas Muharram niku paling gen fokus memperingati ngeten-ngeten gen eling soalnya pas Muharram ngeten peristiwa sing menyenangkan ngeten sing peristiwa sing boten menyenangkan paling wong Jawa biyen engko saru-sarune pas ngenekne acara suro ketepatan enek bareng-bareng sing boten menyenangkan. Nah, iku rada di sisi paling. Tapi saumpama boten jelas sisi, yo boten apa-apa. Wong yo padha-padha rame selamat utawa ora selamat. Tapi lek mergo awake dhewe niku nderek wong Jawa, manggone wong ning Jawa, alah yo penak malam wong Jawa piye. Suro rek wong mantu. Cara ngekel jenengan arep mantu suro, yo mboten napa-napa. Oh yo sing penting awake dhewe ngakeh-ngakehne wiritan la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Apa-apa dipasrahne Gusti Allah. Sing penting jenengan mboten sah fanatik oleh kene iki dinane elek. Mboten wonten dina elek. Ora elek. Kok jenengan ngarani dina elek, padha karo ngelekne Gusti Allah wong sing gawe dina niku Gusti Allah. Tapi lek jenengan kok pengen milih dina, jenengan sowan tengene Mbah Ahmad, Mbah Ahmad jenengan pilihne di dina. Aja sampe jenengan pilih di dina. Oke. Sangga bidane nggih, nyiri dina karo milih dina. Mergo awake dhewe iki wong Jawa, terus wong Jawa niku titis, biyen wis dicirakati, terus wis dipilih nih, jenengan pilih dino, ojo sampe ngelek-ngelek dino, menurut saya. Wah, kok dini-dini kok diomongin, wah ini dino nih elek, ya ojo diarani elek, ngomong dino nih nomo-nomo nih, gajahnya Gusti Allah. Sampai dengan ini cinta Gusti Allah, kodoh baru ini Gusti Allah. Akhir-akhirnya mungkin Mbah Ahmad dipun jelasaken nyampun napa enek jenah sungsung monggo Mbah Ahmad wekdal kabupaten. Jelas.
dedikasi. Jumati kalau hadir berusaha berkakirai berkhususnya dengan kerjaannya mengajukan masyarakat itu menggol kita esok itu rindu dan kanimatan utara kemudian yang terbalikkan kita sama-sama berjaga dan ini dipersyukur secara